Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten rahmatipun Allah arupi kesempatan, kesehatan, pertolongan sehingga kula panjenengan saged sami sareng-sareng rawuh ngempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mun sanes mugi-mugi anggen kita sami rawuh menika mugi-mugi dipun catet dening Allah, dipun tetepaken dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi agar kita sami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa atus biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengaosan ingkang sampun kita bahas perbedaan antawisipun al-murid kalih al-murad. Perbedaan antawisipun majdzub kalih salik. Perbedaan antawisipun
al-mustadillu bihi kalih al-mustadillu alaihi. Sedaya menika perbedaan istilah nanging sejatosipun sami. Terus al-mustadillu bihi kalih al-muradun kalih majdzub niku sami. Al-muridun as-salikun kalih al-mustadillu alaihi niku nggih sami. Terus tiyang sing napa nggih mengenal Allah niku enten sing proses murad, enten sing proses murid. Murad niku berarti pun teko. Lah sing murid niku berarti sik durung teko. Mila saterusipun Syekh Ibnu Athaillah ndamel semacam napa nggih rumus sandi. Dawuhipun ngeten. Liyunfiq dzu sa'atin min sa'atihi. Al-wasiluna ilaihi. Wa man qudira alaihi rizquhu as-sa'iruna ilaihi. Wonten ing ayat Al-Qur'an menika wonten dawuh yunfiq dzu sa'atin min sa'atihi. Iki soal rezeki aslinipun. Wonten dawuh malih wa man qudira alaihi rizquhu. Niki namung tinggi napa tinggi pengelompokan perbedaan. Yunfiq supaya nggunakaken dermaaken sapa saatin mukan duweni kelonggaran. Min saatihi saking kelonggarane saah. Hendaknya orang yang punya kelonggaran, punya keleluasaan, punya kekayaan itu berderma dari kelonggarannya itu. Niki dipun damel kata kunci, dipun damel semacam rumus dening Syekh Ibnu Athaillah kangge sinten al-wasiluna ilaihi. Sapa to dzu saatin niku? Wong sing duwe kejembaran niku sinten? Lek umume tiyang memahami wong duwe kejembaran iki wong sugih. Nah, niki tinggi napa jenenge? Tinggi isyarah. Tinggi isyarah dene Syekh Ibnu Athaillah. Wong sing duwe kejembaran iku al-wasiluna ilaihi. Al-wasiluna rupane wong sing duwe kejembaran. Al-wasiluna yaiku wong sing wis padha teka, padha wusul, padha sampe ilaihi maring Allah. Jadi wong sing pun sampe teng Allah niku mesti jembar. Mesti jembar. Wonten malih kelompok kedua waman qudira alaihi rizqu. Waman utawi wong qudira kang dibatesi apa alaihi man. Apa sing dibatesi rizquhu rezekine man. Waman utawi wong qudira kang dibatesi alaihi ing atase man apa rizquhu rezekine man. Iku as-sa'iruna pira-pira wong kang padha mlaku, padha suluk. Padha mlaku, padha suluk sapa man ilahi maring Allah. Hadhihi utawi iki dawuh liyunfiq dzu sa'atin kalih wa man qudira alaihi. Iku isyaratun isyarah. Malihatun kang indah. Isyarat yang indah ila halil fariqaini maring tingkae kelompok loro. Kelompok muridun kalih kelompok muradun. Kelompok salikun kalih kelompok
majdzubun, kelompok mustadilu alaihi kalih kelompok mustadilu bihi. Terus enten malih niki istilah baru sing sajane padha kalih sing wau. Enten kelompok sairuna ilaihi, enten kelompok sing alwasiluna ilaihi. Wong sing pun teka kalih wong sing nembe proses berjalan menuju Allah. Falwasiluna. Terus pundi to keadaane? Falwasiluna mongko ta'i pira-pira wong kang padha teka ilallahi maring Allah taala. Iku lamma kharaju nalikane padha metu sapa wasilun. Metu sangka ndi metu min sijni ru'yatil aghyar. Saking pakunjaran merhatekno pira-pira liyane Allah. Mergo aghyar sesuatu keadaan selain Allah itu sempit. Itu seperti penjara, mengikat, tidak bebas. Nah, wong sing pun teka teng Allah niku mesti wong sing wis metu saking keterbatasan aghyar niku, metu teng pundi? Metu ila fadha'it tauhid, maring awang-awange tauhid, maring keluasan tauhid. Wa kamalil istibsar, lan sempurnane pengangen-angen. Nek wis ngono terus pundi? Ittasaat, mongko dadi jembar, dadi luas apa masafatu nadzarihim, masafah jarak pandangane wasilun. Jaya pandangnya itu jauh dan luas. Mergo jauh dan luas, fa'anfaku mongko padha dermaaken, padha nggunakaken, padha mengelola sapa wasilun min saatihim saking keluasane wasilun. Wa tasarrufu lan padha nggunakno sapa wasilun fi awalimihim ing dalem pira-pira pengalaman batine wasilun oleh nggunakno kaifa hale kaya apa wae sa'u padha karep sapa wasilun. Jadi orang yang sudah musul kepada Allah, ketika mereka itu keluar dari keterbatasan dunia menuju kepada keluasan tauhid dan kesempurnaan mata batinnya, maka pandangan, pikirannya, logikanya, kecerdasan spiritualnya itu menjadi semakin luas. Yang orang lain tidak bisa menjangkau, dia sudah bisa menjangkau. Dan mula sangka niku fanfaku min saatihim, dari keluasan itu maka mereka bisa menggunakan, membelanjakannya, mentasarufkannya untuk apapun dan dengan cara apapun mereka berkehendak. Nggih, sing kadang-kadang muncul dadi karomah. Kadang-kadang muncul jadi karomah, sehingga mereka hidup tidak pernah merasa sulit. Betul. Ketoke orang ngerti ning, jadi ngerti. Iku wong sing ngusul ke Allah. Wong liya susah dhek bungah. Wong liya rawani weweh dhek weweh. Niku mergo napa? Mergo pancen pun paham, pun wusul dhateng Allah. Wasalikuna utai wong kang padha ngambah dalan ilaihi maring Allah. Orang yang sedang mengadakan perjalanan menuju kepada Allah iku makdurun terbatas. Iku makdurun den batesi apa alaihim ing atase salikun di dalam apa? Fi arzakil ulum, ing dalam pira-pira rezekine ilmu wal fuhum lan pemahaman. Karena ilmu dan pemahamannya terbatas, maka mereka mahbusuna. Mahbusuna padha napa istilahnya habasan itu kakeker cara wong kuno lek marani. Terus sakniki mahbusun tertahan. Iku mahbusuna padha ditahan kabeh fimat yakil khayalat
ing dalem nggon sumpeke nggon sempite pira-pira khayalan warusum lan pira-pira tulisan-tulisan. Mereka tidak bisa berpikir kecuali melalui tulisan, tidak bisa mendapatkan pengetahuan kecuali membaca, tidak mendapatkan kesimpulan kecuali berkhayal. Yunfikuna padha ndermakaken, cara wong alim padha mulang, cara wong sugih padha weweh. Ngoten. Yunfikuna padha ndermakaken sapa salikun mimma saking barang atakan paring hum ing salikun sapa Allah Gusti Allah. Bayane minar rezeki saking rezeki al maklumi kang wis kinawruhan, al muqaddari kang wis den batesi, al mudayyaki kang wis den sempitaken. Oh niku unine kitab asline ngoten niku. Lah operasional prakteke dos pundi ngeten nggih. Niki gambarno wong sing teko kali sing dereng teko. Jenengan pun nate teng Australia. Dereng. Tapi pengertian, pengetahuan tentang Australia pun nate mireng. Pun nggih. Penate mireng, Australia itu berada di sebelah selatan Indonesia. Australia itu benua di dekatnya kutub selatan. Dia terbatas informasi-informasi ngoten niku lho. Kira-kira upama sakniki jenengan mulang teng murid padha-padha weweh, padha-padha infak. Saman mulang teng murid berdasarkan buku wacanan tentang Australia. Karo wong sing wis tau mlebu teng Australia, wis tau roh tempat-tempat rekreasi di Australia, wis tau bergaul karo wong Australia, niku mengke padha-padha cerita. Niku kira-kira jembar pundi ceritane. Iki jembar sing pun teko lho nggih. Wes niku kadowan contoh Australia. Wong Indonesia. Sekarang bon ya tenawan sing pinah mawon enten contoh malih. Joko karo wong sing wis tau dadi nganten anyar. Cerita tentang rumah tangga. Lek Joko untuk memasuki suasana nganten anyar dan berumah tangga niku lak nembe proses to. Proses menuju ke rumah tangga ini sing jenenge Joko nembe proses paling-paling ya ngento-ngento kaya wong rumah tangga paling-paling lah ngoten. Kirim surat nang pacare, sing lanang ya ngirimi surat pacare nganggo kata-kata mama. Terus sing wedok kirim surat ning gone sing lanang papa. Ngoten wis apa ya wis mama papa tenan wis etok-etok. Mereka menggambarkan kesetiaan, menggambarkan tanggung jawab suami istri, menggambarkan bagaimana menyusun rumah tangga. Itu mesti terbatas. Terbatas pada kesempitan khayalan mereka sendiri tentang kira-kira rumah tangga ngene. Dan itu juga menjadi sempit. Maka seandainya mereka berbicara dengan temannya pun mesti terbatas. Mesti terbatas. Itulah wong sing pun usul sudah masuk sampai kepada benar-benar masuk kepada suasana rumah tangga betul, maka dia bisa bercerita lebih luas dan banyak hal tentang pernik-pernik seluk-beluk yang dialami di dalam rumah tangga. Bahkan mengapa dikatakan infak? Karena apa yang diceritakan itu walaupun sudah banyak, itu masih lebih banyak apa yang dialami. Lihat, wong sing ngalami masuk betul-betul masuk di dalam wilayah rumah tangga. Terus dia cerita wong rumah tangga ini loh, ngene. Walaupun itu lebih luas daripada orang yang baca-baca tok. Itu pun dibanding dengan pengetahuan aslinya yang dia alami, itu masih luas apa yang sebenarnya dia alami. Contohnya dia muni enak om dibuju. Kan terbatas muni enak, waktu itu lah jadi terbatas.
Enak niku nalika wong muni enak ngoten niku karo asline rasa enak sing dialami niku sapropirane. Nggih kan nggih, panggah sak sithik ngoten nggih. Mulane mriki diistilahne yunfiku. Yunfiku itu berinfak. Ini kan menginfak kan setitik. Mulane apa? Di antara pengalaman yang dia alami betulan dengan infaknya dia cerita kepada orang, itu masih lebih dalam, lebih luas, lebih banyak pengalaman yang dialami. Mergo napa mesti enak sing didelikno ora diomongne kabeh. Masa enak nyeritakno rumah tangga mulai detil, mulai bar qabil tu nikah sampai duwe anak 5 diceritakno kabeh, Pak nggih mboten mungkin. Mboten mungkin. Ngoten. Niku mulane diarani infak. Loh, ngoten mawon. Itu sudah lebih luas. Sudah lebih luas dibanding kali wong sing nembe proses arep rabi. Mulai proses arep rabi masuk umur tuwek ritek. Nggih. Masuk Indonesia pengalaman bergaule karo kanca-kanca sing wis rabi luwih akeh. Tapi kan panggah jarine, Pak. Panggah enten keterbatasan yang itu lebih terbatas lagi. Mula lek enten tiyang sing jek proses suluk kok dia bercerita tentang hakikat. Orang yang masih dalam proses menuju kepada Allah, kok dia bercerita tentang sifat-sifat Allah. Orang yang baru proses belajar mengenal Allah, kok bercerita tentang kelomanannya Allah, tentang ini, tentang kebesaran Allah, itu pasti cerita itu juga sangat terbatas. Contohnya, nggih kaya kula ngeten iki termasuk isone cerita nggih nganggo contoh nggih kan. Nganggo contoh. Mergo napa sing dialami awak dhewe antarané jenengan sing ngrungokne sakniki-niki kalih kula sing ngomong kan padha-padha terbatas. Tegese masih proses menuju ke sana. Sehingga hakikat ilmu, pengetahuan, hakikat rasa yang dirasakan dalam arena ketuhanan padha-padha terbatas ya. Gitu ya. Nah, mula mboten saged wong sing ngelmune liwat maca Quran, maca hadis, maca tulisan, maca rasmun. Kalau ngelmune berdasarkan data, fakta lalu dirangkum pakai logika, jur menyimpulkan sesuatu, itu pun tidak akan sama luasnya, bahkan mesti akan terbatas dibanding dengan orang yang sudah sampai. Walaupun mungkin orang yang sudah sampai itu tidak punya kemampuan memberi ungkapan-ungkapan yang tepat. Bang, ngomongnya ini tuh sampai jadi kuali kadang-kadang kok. Nggih. Wong sing ngalami niku ngomong napa sing dialami sok-sok kuali. Wong dadi nganten anyar iku kaya wong lara untu. Mergo sing diceritakno ngeses kok. Wong lara untu ya ngeses-ngeses ya. Nganten anyar jarine wong ora kok. Jarine ya ngeses-ngeses. Dan itu sing cerita sing ngalami ngoten lho. Bagi wong sing krungu, lan sing krungu niki sik proses suluk, proses menuju perkawinan. Niku bayang nang ngeses-ngeses kaya lara untu niku iso salah paham. Akhirnya gak iso rabi lek ngono timbang lara untu. Iya dah. Mula kula panjenengan boten oleh suudzon karo wong sing pun teko-teko niku. Mergo napa? Kesalahan mereka kalau dianggap salah itu karena keterbatasan ungkapan, karena saking gedene rahmat, saking gedene pengetahuan yang diterima, maka daya ungkapnya menjadi tidak mampu menampung itu. Popone pol mengko nganggo isyarah, nganggo rumus, nganggo sanepan. Nggih. Lir ilir. Niku ngomongno perkara sing ditemu karo para wali. Nggih kok diungkapno kata-kata lir ilir.
Padahal itu betul sekedar tandure wis sumilir tak ijurur tak senggoh temanten anyar. Itu sesuatu yang sebenarnya musulnya para wali terhadap kenikmatan ketemu Allah itu mampunya gambarnya ya kayak indahnya lir-ilir tandur wis sumilir niku kan bagi wong sing proses tani ketika melihat bahwa tandur wis mulai juru-yuru niku kan indah sekali. Tapi napa nggih indahe ketemu Allah, indahe ibadah napa nggih kaya wong nandur pari ngoten. Lagi mboten? Mboten. Nun jauh ini contoh malih. Contoh malih gambaran ungkapan yang tidak mampu mengungkapkan apa yang dirasani. Mungkin jenengan ate mirengaken lagune Umaraman sing nika Masya Allah niku. Nggih. Jadi mata yang indah, yang sayu merayu. Memandang matamu yang sayu merayu itu bagikan memandang satir biru. Memandang bibirmu yang selalu basah seperti memandang mangga muda. Kula biyen itu salah paham. Lambe kok kaya mangga muda. Satir biru apa mripat kok kaya satir biru. Sing dikoyokno niku duduk mripate gak jan. Sing dikoyokno satir biru duduk mripate, sing dikoyokno mangga muda duduk lambene. Sing dikoyokno niku sinten? Sing dikoyokno niku wis reaksine sing memandang. Wong niku lek mandang satir sing biru sampean pandeng terus seselang gliyeng sampean. Wong kok mandeng pelem pencet isih enom lan ngelek itu. Nah, sing dipadakno niku duduk wedokane. Sing dipadakne niku reaksine wong mandang lambene wong wedok sing ayu niku terus reaksine ngelek itu. Wong mandang satir biru niku lek mandange kesuwen-suwen bliur-bliur ngoten. Lah wong lanang mandang mripate wong wedok sing sayu merayu iku saya bliur. Sing dipadak niku padha bliur-bliure, padha ngelek idune. Kata-kata ngeten mawon kadang-kadang sik salah paham. Lah apa men? Nah, memahami dawuh para auliya, memahami dawuh para ulama billah sing pun wusul dumateng Allah, iku mesti kata sing salah paham mergo kula panjenengan tasih sairun yang terbatas cara berpikirnya, sementara mereka beliau-beliau itu sudah wasilun yang mereka luas sekali cara pandang mereka. Wonten dawuhipun malih nggih. Fala tu'amilin nahara hatta taslama lailatu katilka wa tu'addi haqqallahi ta'ala fiha. Jadi sing kedah diteliti bengi iki aku selamat apa ora imanku. Iki. Nomor loro, apa tugas sangka Allah Ta'ala, hakullah yang harus saya sampaikan malam ini itu apa saja. Niku sing mesti kudu diteliti. Dan watan sahafi hali nafsik, dan kamu harus berusaha untuk menyelamatkan dirimu. Menyelamat dirimu di malam itu juga. Sing kudu mbok persiapno lek sak wayah-wayah bengi iki aku bener-bener kebablasan lek aku turu terus gak iso tangi ngono. Sing kudu tak siapne apa niku mesti kudu disiapne niku. Nah nek sakit ngoten nggih. Ayo sakjane urip niku. Ora mikir sesuk. Sing marai ruwet niku lak mergo mikir sesuk niku. Jenenge urusan sesuk ya sesuk. Nyatane jenengan ditinggal mati mbae saiki dadi mbah dhewe kok nggih. Ditinggal mati mbae iki lho nyatane iso dadi mbah dhewe. Lah kok kuwatir aku lek tak tinggal mati piye? Ora usah piye-piye. Nyatane ditinggal Mbah Adam ya enek anak sampai saiki juga ya iso dadi wong urip. Jane mun enten jaminan kok niku. Saking kula panjenengan sing sok-sok cekakaran melu-melu ngurusi urusane Gusti Allah. Padahal besok itu gaib. Yang kemarin sudah lewat. Yang nyata ya sekarang ini. Gitu? Karena yang nyata sekarang mesti harus diolah yang nyata ini. Jangan mengolah yang hanya cekro-cekro, kiro-kiro. Dan begitu pula wa idza asbahta fakadzalik.
lek isu, ya jangan berpikir malam. Pagi ini apa mesti yang harus saya kerjakan? Sekarang ini saya menangi padangi seringinge. Aku kewajiban sholat menengi fajar, wajib sholat subuh. Pada sholat subuh apa-apa terus setiap langkah itu ada kewajiban yang harus terselenggara. Aku karo Allah Ta'ala dipasrai anak bojo. Iki wektune aku golek nafkah kanggo anak bojo. Soal kasil gak kasil duduk jatahku, tapi sing penting aku obah. Lah obah iki wajib. Niat ingsun nglakoni wajib sehingga 24 jam itu seluruh detik itu ya menjadi wajib semua. Sangat bernilai akhirnya. Sangat bernilai. Wasu ila Sahal radhiyallahu anhu. Masih dawuhipun Syekh Sahal. Syekh Sahal apa Syekh Sahal At-Tustari dipun suni pirsa kalih muridipun. Syekh, supados yang fakir wong sing belajar tasawuf niku bener-bener saged istirahat ngoten niku kapan? Mata yastarihul fakir, mata kapan yastarihu saged istirahat sapa al fakir wong sing al fakir tenan? Faqala mongkon jawab sapa Syekh Sahal, idza lam yara waqtan ghairal waqtil ladzi huwa fihi. Dia bisa istirahat apabila dia tidak pernah melihat waktu selain waktu yang sekarang dia tempati. Saiki gak mikir diingi lan gak mikir sesuk. Ayem. Sama nek kelingan dik wingi kelangan duit ya keton. Susah, ya tak? Terutama mikir beban sing arep teko. Wah, ruwah orang sedungkas mongko aku bisa nang esuk ruwah. Lah niku saiki wis mikir ngecat omah, ngrehab teras, nggih. Arep mantu sok ruwah. Wah, pun susah niku jane berarti kan alah wong ruwah cek suwe kok. Mboten penak. Ruwah ora urusane Rejeb. Ruwah kuwi dudu urusane Rejeb. Lah saiki sik Rejeb ora usah dibus. Mengki lah ayem. Ora ngeten sing bantah nuruti Kiai Hikam ya urip gak ana programe ngoten. Lah sampean program yang bleset terus lagi apa program-program. Nggih. Kapan to sakjane wong menungso urip program niku tau pas niku kapan? Nggih. Ya saiki napa kewajiban sampean sing iso terselenggara sama selenggarake sing wajib-wajib dhisik. Mungkin sing sunat aja ana luweh, sing sunat-sunat diselenggarane. Mungkin lah glundung dhewe. Mungkin dilalah enek sampean moro-moro nyeletuk janji, nyeletuk omong, nyeletuk pedhok kanca, nyeletuk yo jenenge urusane yo wajib lek wis cedhek ngono. Nyatane sing sampean siapne gak kanggo kabeh lho, sing kanggo malah sing gak disiapno. Gitu. Arep mantu kurang dulu ndelalah nek dulur sing iso ngrias, wis ora usah mikir kok sing ngrias aku lho, bar to ya. Padahal nalika urung ngono lah iku sapa sing ngrias gek besan iki njaluk dirame-ramekno anu. Alah kok meneng ae wiridan, salat ning pasar ngono sak iso-isone. Niku ndelalah mara sing anu sing tukang ngrias teko dhewe. Ngoten niku. Moro-moro wis yo nek wong tau utang sampe lali moro-moro nyaur ngoten niku. Enten lho wong ngoten niku nggih. Wane sampean tiwas isin kedisian lah ngatur Gusti Allah. Nggih, kedisian lah ngatur Gusti Allah. Ngoten. Dadi lek sampean mboten mikir sing wis kliwat, lan ora mikir sing arep teko, sampean iso istirahat. Kasih mikir sing wis kliwat lan sing arep teko, mesti sampean gak iso istirahat. Ya dah, ya wis gletah tapi ngitung gendang. Lek omahe wis dipian ya ngitung nat-natate pian. Ngono dietang itu padahal wis terus lek 7 meter persegi ngene ya. Internet itu dihitung jiro luwat ya pangkat itu pangkat. Niku itu kelap-kelip ngoten. Padahal detik itu mestinya dia harus memperhatikan Allah. Zikir sajalah. Ingat Allah. Kok soal pemaya tawakal Allah fa wa hasbuh. Sing nyukupi Gusti Allah kok. Mboten sama nungsang jempale ora cukup gak cukup. Mboten cukup. Lah sing nyukupno Allah lah gelis mawon nyukupno ngoten wae pinten suwene. Dan niku saestu. Sing ngatur menungso lah gampang kecelek. Tapi nggih
Niki kanggo wong sing pun gadah niat lho nggih. Gadah niat maksudnya niat panjenengan wis pengen ibadah lah nek isih pengen ngurusi kebutuhan ngurusi ya urusana kono. Nek kowe rumangsa marem ngurusi ya urusana. Tapi nek apa menjeblak ya aja getun wong panjenengan kowe ora melok kuwasani. Dunya kabeh sing nguasani Gusti Allah. Sak urip-uripmu barang iso nguasani Gusti Allah. Mosok to Gusti Allah niku mangani wong sak donya iso mosok makani tamu sampean gak kuat. Tamune sampean undangane pira sih arep dadi karep mantu mawon. Paling akeh 3.000 sak rewange, sak dulur-dulure. Ing Gusti Allah makani wong yahono yahene ora leren-leren yo. Bar kabeh nggih. Mboten mawon penak. Yo sak pantes-pantese nek karo Gusti Allah memang diberi kesempatan ikhtiar ya ikhtiar dirancang sak mampune kok tak pojok harus begini. Tanggal sekian harus selesai. Tanggal sekian harus ini selesaikan semua. Tanggal sak menit kerdus kudu siap. Tanggal sak menit jajan iki kudu dadi ya aja ditentokne ngono. Malah luwe-luwe bingung lah buak mengke. Sing penak niku pas ingin tidur ada ranjam tersedia. Pas mau makan ada suguhan datang. Lho niku jenenge urip pas-pasan. Lha penak ngoten niku pas sakit kepala ada salon. Nah niku nggih niku sakjane apik niku nek tinggi belajar ngoten. Qala al-Baghawi fi tafsirihi inda qouli ta'ala wa nabluwakum bisyarri wal khair. Qala dawu sapa al-Baghawi Imam Baghawi fi tafsiri ing dalam tafsir Imam Baghawi. Nafsiri napa? Nafsiri dawu Allah taala wa nabluwakum bisyarri wal khair. Surat Al-Anbiya ayat 13 gangsal. Wa nabluwalan nguji sapa ingsun. Sing nguji itu kamu bisa enggak? Itu nguji sini. Artinya ada perintah. Lakonono, iso enggak? Lek sapa lakoni tak kei biji apik, lek gak bisa lakoni tak siksa lho ngoten niku. Wajib niku. Iki kowe tak uji serada gampang iki lek kowe iso jawab ya tak kei biji, lek iso jawab ya ora lek biji ya ngono tok. Nek sing ujian niku sing ngoten niku bijine. Enten sing pertanyaan niku sing bebas. Mbok jawab ya ora lek biji, gak mbok jawab ya lek biji. Ya ora lek biji ngoten. Nek sing ujian niku lek mbok tinggal ora mbok jawab malah oleh biji, lek mbok jawab malah keliru. Enten sing ngoten niku. Jenenge hukum 5 niku lho. Nah, lha enten sing la bisyarri wal khair. Allah itu menguji kamu semua dengan al-asar, dengan asar niku sing menyakitkan, wal khair dan yang menyenangkan. Bila dipun tafsiri dening Imam Baghawi, sing dimaksud asar wal khair itu apa? Asyiddah war raha. Asyiddah sengsara, war raha lan longgar, wasihah lan sehat, wasaqam lan lara, wal ghina lan sugih, wal faqri lan melarat. Iku jenenge asar wal khair. Oleh pas melarat, aja berpikir tentang sugih. Tapi selenggarakan kewajiban-kewajiban kemelaratanmu. Napa? Sabar, nerima, ndonga. Karena apa? Pada hakikatnya di dalam kemelaratan itu ada semacam celah untuk mencapai kenikmatan dalam kemelaratan. Sebaliknya, zamane pas sugih enek kewajiban untuk hati-hati. Karena di dalam kesugihan itu banyak beban yang mesti harus sampean selenggarakan. Napa? Siji loman. Meloro kudu ngerti amanate sugih iki kanggo sapa. Setiap saat Allah akan bertanya, ini saya nerima uang ini dari mana, asalnya dari mana, nanti saya gunakan apa, niku bakal ditakoki. Lah niku sampeyan kudu setiap saat paham itu. Niku jenenge ujian. Dan nek jenenge ujian kok dianggap kaya guyon biasa terus santai, wah beneran iki enek duit. Anggone bunga. Ning kono golek seneng-seneng. Nginep ning hotel, sajake kok kademen yo golek kemul sing sambekan ngono. Wah, lha niku sugih ning malah ruwet. Sementara tanggane bayar listrik kae utang sampai 3 wulan gak kuat ngono. Iku mboten seluloh secara ujian. Wonten malih nggih. Tafsir ingkang sanes. Tafsir ingkang sanes. Napa ta tafsirane asyar wal khair niku? Sing dimaksud asyar wal khair niku nggih niku diuji dening Allah taala dengan sesuatu yang menyenangkan bima tuhibbuna wa takrahun. Allah menguji kalian
dengan yang kamu senangi dan tidak kamu senangi. Untuk apa itu? Linanzura syukrakum fima tuhibbun wa sabrakum fima takrahun. Supaya Allah saged ningali sing muncul saking ujian niku wau, lek pas jenengan menangi sing disenengi, syukur apa ora? Lek gak syukur berarti kufur. Dan lek kufur berarti ketutup. Lek ketutup gak ketok, lek gak ketok berarti picek. Lek picek nabrak-nabrak cilaka, mesti tersiksa. Dan semanten ugi nalika enten nemu barang sing ora nyenengno, gak iso sabar. Maknane napa sabar niku? Sabar niku bertahan. Kuat nampa peparinge Allah lan sekaligus ya mbake menemukan celah-celah bahwa ternyata sesuatu yang tidak enak itu pun saluran kasih sayangnya juga. Belum tentu wong dijiwit niku lara, mergo sing jiwit sang kekasih. Lah, saged ngoten kan dijiwit malah njaluk neh. Ya wis jiwit neh wis. Mboten mergo sing ditemukan bukan soal jiwitane, tapi di balik jiwitan itu ada saluran kasih sayang dan kemanjaan. Nah, nek saged ngoten mengki lah stabil urip. Nek pas susah ya aja ngoyo golek bunga, lek pas bunga ya aja lali, pemene terus njaluk susah aja. Tapi kewajiban di dalam bunga itu apa? Kewajiban di dalam susah itu apa? Aja mbok ndende. Aku iso syukur lek bunga. Lah kowe pas melarat kok muni ngono. Pas melarat ya tak sabarane Wong ngono krasa sabar. Nikmat alhamdulillah Gusti. Upame mboten sampean jajal sengsara ngeten, mboten saged sabar kula Gusti. Lha niku enten tiyang sing ngoten niku. Jadi mboten kok niku omongan apa iku. Lha anane diomongno niki ya mergo pancen ana. Ora ana ora diomongno. Iya ta, Nggih? Enten lho. Tiyang niku nuwun sewu niki dipisui niku malah guyu ngakak. Tapi lek dibahasani malah jengkel sampe. Napa? Kanca akrab. Suwe ra petuk biyen wong akrab tunggal bangku, tunggal jejer sak bangku sekolahe sampai SMA lah gara-gara pisah mergo sitoke trans, sitoke teng mriki mawon. Bodho-bodho ketemu niku pandeng-pandengan suwe niku sing metu dhisik ora uluk salam. Ya ampun kapan tekamu lho ngoten. Lho ngoten niku mboten jengkel. Tapi malah genten miso. Genten miso kata ya terus akrab ora tiblas karena apa? Yang dilihat bukan bentuk misonya, tapi semangat di balik miso itu adalah semangat keakraban. Sami kan nalika kula jenengan lek nampa sesuatu saking Allah sing ora nyenengno, sampeyan aja ndelok leh gak nyenengno niku tapi dibalik gak nyenengno niku enten napa. Nah, untuk belajar paham niki lek mboten kulino neliti niku muraqabah nggih, bahasane teng niku wujudil muraqabah fi ma huwa muqimuka fi. Lek jenengan mboten neliti napa sing sampean nggoni niki enek celah sing iso dileboni dienggo hubungan karo Allah. Nek mboten diteliti ngoten nggih mboten nemu to nggih. Mboten nemu lho sampean isane mengoleh kulit tok mawon. Isane mengoleh kulit tok mawon. Sampeyan ngertine disuntik lara. Ora tau ndelok bahwa di balik suntikan ada waras. Nggih. Nek enek wong disuntik lara. Dan nek wong paham, wong ngerti, wong dewasa tenan, bar disuntik malah bayar. Nggih. Nggih betul. Bar disuntik malah bayar. Dan dia gak ngerasa kelangan bayar itu. Padahal orang mesti waras tuh. Nggih. Napa enten wong bar disuntik dokter terus dokter dibisui. Dokter, ya ampun kowe bokongku lara-lara bab cudesi. Terus mari ngono gak bayar klunyus wonten nate. Upama enek ngono kira-kira ya nika rumah sakit jiwa teng Lawang niki kok. Nek wong waras wong dewasa tenan disuntik niku mboten ya lara ya ngeses-ngeses. Aduh, Dok, ngoten tak diluk mawon tapi bar niku malah bayar. Jenengan diperenguti bojo mawon kudu ngamuk nggih ta. Santai mawon lho. Perenguti bojo ya. Alhamdulillah.
bojoku merengut. Tibake bojoku lek merengut kuwi ora kaya bedas meringis terus ngono. Nek meringis terus malah kaya bedas. Iso merengut barang berarti duduk bedas bojoku iki lho ngoten. Ngoten mawon penak mutusine, mboten angel-angel. Lan sing penting malih cobi jenengan angen-angen. Dawuhipun Rasulullah, mergi enten dosa niku nggih. Dosa niku ngetel niku diubah nganggo ibadah napa mboten kena. Diistighfari ora ilang. Ngono enten dosa sing model ngoten niku sing ternyata sing kena nggo ngilangi ngoten niku nalika enek wong lanang digelakno bojone tapi ndeke sabar. Niku dosa sing asale ngetel mboten kena ilang niku wae mara ilang dhewe. Mboten. Sumunaga upama niki enten wong wedok dilarakno atine karo wong lanang. Niku mesti wong wedok niku karo Gusti Allah sakjane diewangi resik-resik. Dan mungkin si wong wedok niki duwe dosa krana kelendran gak kelingan apa saking dosa niku titik tapi wis suwe ngoten. Niku dipasane ya ora ilang, diriadoi gak ilang, diisifari gak ilang. Ternyata ilang ini ku mengke pun dilarakno wong lanang. Lho, lek sadar ngeten lak gak enek wong tukaran nemen-nemen. Ini dilarakno wong lanang. Ya mungkin to, jenengan biyen dik cilik tau nyengol mae. Tahu napa nyengol mae, tau nyengreng mae lah. Nah mae sih ora masalah, jenenge mak ya wis lali wong duduk Gusti Allah. Tapi Gusti Allah kan isih nyatet lek bocah iki tau nyengol mae. Lan secara formal durung njaluk ngapura. Ya senajan mae wis lali, tapi saat itu kan jengkel. Lah niku ngecap. Lah niku dibusuk kanggo napa ora kena lah niku. Isone ilang lek didodhok dijotos sing lanang niku baru ilang ngetele dosane karo mak niku ngoten. Iki dijotos atine ngoten apa tah. Delalah sing lanang niku terus mara pengen wayuh. Lho ternyata hati luwara to nggih. Nah, tapi justru di situ letak ujian wanita salihah. Memang sama napa arep cinta sejatine wong lanang teng donya ora enak. Ora enak cinta sejatine wong lanang terus sing menurut persepsi jenengan lho nggih. Cinta sejati dalam arti sehidup semati wong lanang urip wong wedok urip wong lanang mati wong wedok mati ora enak ceritane. Kejaba ning komik. Komik film utawa sampai Intek apa Romi Juli apa Laila Majnun enten apa nika Roro Mendut enten ceritane ngoten niku tapi lek alah wong wedok mati wong lanang ya kendangan dengkul golek neh kok. Karena hidup ini sebenarnya akhir ngoten lho jenengan aja lali. Hidup ini akhir. Sesuatu yang selalu berubah-ubah. Dan itu semua perubahan itu ujian. Apa kewajibanmu sebagai istri? Laksanakanlah. Dan apa kewajibanmu sebagai suami? Laksanakan. Soal engko akibatnya tanganane suamiku piye, istriku piye lah. Kuwi sing aja nuntut. Istri itu tidak bisa membalas kebaikanmu. Sebaliknya suami juga tidak bisa membalas kebaikanmu. Sing arep balas Gusti Allah. Dene iman teng Allah lah terus teng Allah lagi. Nah, lek paham niki mengke panjenengan mboten terlalu nemen-nemen lah. Jenenge duwe bojo sok-sok jengkelno sampean aja nyawang sing jengkelno tok niku. Sing lengkap ngoten lho. Jengkelno lak saiki. Dadi winginane lak ora. Mane jare nek pitakon biyen ketok apa saiki roh apa ngoten. Iki sakjane kan pitakon supaya objektif. Lah sing kata kula jenengane kula pas ketok eleke iku jan elek tok kabeh. Lek pas ketok apike eleke ilang lho ngoten niku lho eleke menungso iku lek nyawang. Mboten iso objektif. Jadi kula panjenengan kudu belajar niki. Diuji dening Allah setiap detik, setiap saat. Di situ ada istilahnya teng mriki al-muraqabah fi ma huwa muqimuka fihi. Harus teliti, nginjen-nginjen, ngolak-ngalik sing tenan. Saat ini saya sedang disuruh apa oleh Allah dalam suasana seperti ini. Lah aku pas diperenguti bojo, iku kewajiban sing kudu tak lakoni apa? Apa ya bener? Lek bojoku merengut terus piring tak banting.
Apa ya bener? Lah anakku pas ora sekolah terus tak belah. Lawane ngoten. Apa ya bener? Lek sing salah iki menungsane kok sing diobong kantore. Lha iki kan pertanyaan-pertanyaan yang mesti harus diteliti setiap saat. Lek boten saged ngoten, maka yang terjadi adalah kesengsaraan hidup yang lebih parah lagi. Karena apa? Seringkali nembak salah sasaran. Mergo ora muraka Bang, ngarep nembak napa mawon bedil nika manuk mau niku dikencengno. Lah iki arep nembak barang bener barang apik kok ora dikencengno. Lah wong tikus napa kucing niku arep oleh tikus kan kudu mungun lengkapan tikus liwat kene ngoten. Dan jenengan arep oleh ganjaran kok ora menteleng blas. Lah niku mulai dieling niki. Terus enten sing hambat ngoten lho. Bareng ngoten nggih sengsara Pak urip niku. Lah akeh ngerti. Urip ni sengsara lah iya akeh ngerti lah. Urip ku sengsara. Mulane lek kowe wis nyoba kepengin nganu terus ribut terus sengsara terus susah terus kowe ngenteni kula lek ampun mboten susah nggih ibadah lho piye ya ora ibadah utawa mboten ya terus pundi ngeten iki lha kula ki jane nggih kepengin ibadah niku tapi lek urip kok repot terus ngene lak betul lho pancen donya kok donya yang ngene iki mulane ngeten urusane karo aghyar wau gandengane aghyar niku mesti akdar. Aghyar niku perubahan-perubahan. Akdar niku keruwetan-keruwetan. Akdar nganggo kaf lho nek. Lek akdar nganggo qaf niku bermakna takdir. Lek akdar nganggo kaf niku maknane butek ruwet. Mulane kalih Syekh Ibrahim Athaillah dielingake sak teruse niki la tastagrib wuqul akdar. Kowe aja nganggep aneh, aja nganggep asing. Aja mbok anggap keruwetan terjadi ning donya iki mbok anggap asing. Aja ngono. Latas tagrib aja nganggep aneh sapa sira wuku al akdari ing terjadine pira-pira kerepotan lan keruwetan kesusahan. Madun ta selagine ana sapa sira tetep sira iku fi hadhi dalam iki donya. Selama kowe manggon ning donya aja aneh lek nemoni keruwetan lan kesulitan. Dadi wong apik dilokno wong, dadi wong elek dibenci wong. Nggih. Dadi wong apik diiri wong, dadi wong elek gak direken wong. Nggih. Dadi wong melarat gak dimulyakno wong, dadi wong sugih dipendeliki wong. Benar ora? Padha gak penak. Dadi wong bodho diapusi wong, dadi wong pinter diri wong. Lah aku sing pintere ngono kok aku sing bodho lho ngoten. Penak ta mboten? Dadi wong kafir disiksa Gusti Allah sok ning akhirat. Dadi wong mukmin wajib ngibadah. Milih ndi? Namanya manggon ning donya kok. Mengenai dunia itu resiko. Kalau kamu nggak mau menerima risiko, ya jangan di dunia. Jangan di dunia. Bali onah, neng wetenge makmu. Nah, napa sakit? Boten sakit. Terus nyengkakno, nggih wektu, nggih mangsa, lek ngono aku tak ndang mati, ora iso. Ya resiko. Nah, kangge kelanjutane niki suka duka seluk beluk tentang keruwetan dunya ditunggu mawon rekaman sak teruse ngoten iki. Wektale sampun telas nggih mugi-mugi napa sing sampun dipun aturaken kala wonten guna lan manfaatipun insyaallah dawuhipun Syekh Athaillah ingkang berkaitan kalih soal keruwetan duniawi badhe dipun terusaken kaset salajengipun. Moga kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasy-syarri kullihi ya man biyadihil khairu kulluh Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-Fatihah Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.